Wes, iki nglumpuke iki ngger ya, engko berarti toto ambek aku mbek lipa, engko dindum-dumno ngger. Dadi ora kemrubut wonge patek ngeluh banget engko sirahe ngeluh. Nek jam sing ngelunan ngger ya. Dadi nek engko ada kejut perman joblok-blok jangan asem ngger. Pe ta maneh ayo. Nah anu sik. Ben kalau jobereng cok kae kandarane angel iki jam. Mentara tak brokno aku kok. Dikon medon lho, ora medon ngger. Engko aku engko enak mangan akeh serang-serang dene numpak ngonoan darane tak badok dhewe engko. Eh sampe mbuyak lek damis pancen yo ngene iki kasar golek alus kono sapa ngono tepung kan. Wes ayo. Pancane mbok rodok kuning. Wes yo. Nang yo arane cek kuning. Iki kono pokoke. Iki kono. Wes iki kene iki guys engko yo masak-masak kok iki anu wae apa jenenge ben dibunteli karo dibunteli nggih yo dibunteli karo sing. Iya. Iki kok pada ambruk ngene. Ah, iki terima kasih rezeki dari Mbak Eva Singapura. Ger matur nuwun banget ya, Ger. Kira lan rotine Mbak Spesi dikei khusus Mbak Spesi ya, Pak ya. Bawa gerbang. Wes, alhamdulillah. Wes dadi buka, Le. Terima kasih. Ini delolak silakan. Ngemplok kowe. Iya, wes ngono ya. Ki, tebar didungake karo Mbah Japrek ya tak tutupin lah, guys. Didungakno kono-kono dungak. Selamat dari jadi. Mau dikon dungakno kok wis tak dungakno kok kono ndak dungakno dhisik. Wis tak dungakno, Pak. Saiki tak kongkon dungakno kowe. Dungak ahli kubur apa ahli? Tak ngono lho kok ijen neh. Ya mudah-mudahan. Mbak Eva dari Singapura. Sing lagi ngirimi karo Mak Damis. Amin. Iki hari ulang tahunnya YouTube Mak Damis yang kedua kali. Dua tahun. Ya, mudah-mudahan dapat berjalan lancar. Amin. Dan mudah-mudahan ya mendapatkan rezeki ingkang barokah. Amin. Dan mudah-mudahan Mbak Eva diparingi kesehatan dan keselamatan. Amin. Untuk nyambut neng Singapura kono untuk rezeki sing akeh rezeki ingkang barokah lan ngadai ndoro sing lomo jare maeng. Amin. Ya Al-Fatika. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mohon monggo. Kabul kajati. Sambelnya gue buka. Duduk enak. Kilo bro. Kurang. Apa lah? Ini mbak sambel mbak. Jadi. Besar ke zaman dulu. Kuat jadi engkau tuh. Singsi ya. Nilai bangun. Ya, besar. Tak mangan sih. Kilo bayi daging kok. Tempe bacem guys. Angkat tempe ini bacem. Nala nambah nih. Enak, sampai bacem.
Dolit senanem dok enek dok. Sebab ora mangan, guys. Anu satu parane. Milih-milih. Kerendoke ta. Ya, jak tindak ngono mong ora masak ya aku ya yo. Anak serondeng. Wih, ayo. Anak Mbak Slema sendeng. Ya, Dek, sendeng. Pak, ana terong kuwi. Ya, sambel. Sambel terus. Lu mak sendeng apa? Apa petis jamis? Anu, dicelup sambel, ambek pete, romboke pating jeruntul, guys. Timun. Ngomong apa Mbah? Kok aja mangan sik aku. Apa mangan tak ngetok-ngetok sik aku. Coba lah kita ini. Kurang ya. Ki pedo, pedone. Mangan sik aku. Dok, senane. Nang mek dok. Ya enak sambel. Ya apa sambel ya, Rip? Heeh, iki sambel. Bawang. Nah, diwareki. Nah, diwareki. Nah, iki dhewe mau ngono. Ngono ae anak kok. Nah, kok kuwatir ngono siji lho. Ha iya, rumek mal-malane. Tak sampean menah. Isine nang iki. Ngono ngono kuwi Pak Sas bingung, Pak. Ya harus ngono wiyo. Ini pengen. Pengen gemeng. Dilek ngasih tek akeh lawoe. Gua enggak mah. Dene ya kroso Mbah Uduke. Kroso enak. Cuman tuh sego Uduke. Mantap olahan Mbak Spisi. Dia Mbak Spisi ya Mbak Epa. Terima kasih. Heeh. Terus sampai mangan sego ning omah. Terus dikirimi. Gua sampe iki rumah ana. Kong. Lah wong nang nggonku ora gelem ngopo. Kong ngono mulai aku lagi. Jangan pas. Ngono mulai aku lagi. Untuk apa benar? Aku terus dicemplungi wong. Ndok lek. Mulih demi tipis. Nanti panas, Pak. Mas Mas Ridho Shen, Mas Ridho, Kak Pak. Kuliah, guys. Ndok teh, kira nyalet ndak. Cuma mau wis sampe sing kok tindum nae ngger iki wong sithik ae kok nek ambruk. Ah, nyeluk bangun neh. Heeh. Oke, nek pasang kan lebih panas iki mangan. Kapan teh? Campur ngene ya. Campur gede ya. Lepura tak cepet. Ayo nang ke Mahroso. Ora iso mangan, Mas. Awas. Ora kilo pas. Nang banale, banale kulo. Pas sampean mangan. Ini dua sih. Ya, tapi cepetan. Ora luweh yo wis. Nek kowe kuat, panono. Mantap ya. Ini kurang ini. Ketok kali. Beda. Ketok apa itu orang? Kurang. Ketok. Kurang. Enak ini orang aring kayak enak. Ini punya rambut. Ini orang aring enggak? Baik, baik sih. Pak, dia kok bayar ini lho. Kan masuk goblok-goblok. Bayar masuk goblok-goblok, Mak. Gak suka kalau Mbak Mian pun jajel aku. Ya Allah. Aku kesel, mangan. Wes. Ha mangan neh, mangan neh. Ben lemu dadi tanggane Mbah Damis. Sampe Mas Ridho mbek Mas Bayu yo lemu, malah lemu. Ya Mas. Subur malah. Tuh subur malah. Ya tak, memang tak selo iki. Dadi ngene, Mak, sudah aku ora melok lho, Mak. Ya Allah. Alhamdulillah. Ki dobel ana. Jane yo ngar. Nggih. Ayo. Iki semangat biasanya kayak manjung nal itu lah diharap-harap nih kok kayak enak Rene mangan kok kurang kalem bro masih barang ikan itu yuk mak kalau banyaknya sama kamu ya banyaknya mak kalau banyaknya banyaknya mas nyonong lah kak
Jadi ki bingung ya rasa asam asinnya aku bingung. Ini ki panganan ini malah bingung. Ini tak pangan kiri. Lho ki kok ya dindum-dum no rakyat yang saya ya tak dindum no ngeri posing. Mandip. Nah ki kok kan tonggoku kan ibaratnya bakal mangan ning angkringan entuk ning angkringan. Nah ki ya wis engko diwekno. Sopo Mbah? Pakde engko tak diundang ning angkringane lek jambes. Nah aku ya Mbah. Tak tolak. Kita hitung nanti ya siapa yang akan mendapatkan. Aku melok Mbah. Korong mondol. Oh iya. Mas masih. Cemas ya. Mbah. Bolo kakak Mbah. Ki biyen ngene. Prak karo ne. Sidik-sidik aja toh. Aja jembuk parak narono ya cicipuk sitok. Ngono. Iya. Gitu. Ora sambuk ngono nah. Iya. Tak pirah meneh. Kita membungkus buat permesa. Kok buat pemirsa? Tetangga. Pemirsa tiga ilang. Oh, mono. Karena ini tiga iges. Nunggara numpak anjis. Kau apa numpak dong kayak ini? Ketemplung ini. Ya, nih. Merah banget ini. Kayak dumi cok, eh. Kalau dipakai sindumi. Kita pilih kayak satu, Win. Ini malah penak, yes. Kita latih kayak satu. Oh, ya. Kesorai sorak pompo, nyak resi ya pak.
karena kita itu juga kalau kita makan sendiri itu bakal melembung enggak. Warakan itu, Mbak. Benar jadi. Nek, apa iso? Kurang enggak oke, Mbak? Ditarik ini. Harus darah guys, Terima kasih Mbak Eva, aku kenyang. Memang tak inceng guys, Mbak Damis, aku kongguri, karo ngetasi gombal. Aku gak duk kertas minyak guys, mana? Sing enak ora bayani kok.
aku ape mangan nang nggo iki manuk cangkem. Ora kowe man cangkem e, Mbak. Wetenge wis marek mergo bermangan ping pindho kok. So, kowe man. Mangane bingung guys iki ya. Dah, yo nek petu iki sesuk pedone tak ngulang lagi. Ya ora apa-apa, Mbak. Besok di mukbang karo tim oblok-oblok ngono lho Mbah ning arep matu kono lho. Nek gak jablek iki bathek malah ora kepangan, guys. Grasi-grasi lah wis lho bodo. Iki sesuk kan iso gawe nggo mukbang nek dipangan. Ono aja dadi iki panganan. Masih sang, oh, budara nyablek bokong menasakno leh besok disinggahno. Disinggahno sesuk iso mangane bareng-bareng. Betul. Iwake makku lho mak anu terong ambek apa ning kono. Iwake terong era wis ngoman. Ngoman kok. Ngoman, Mbah. Aku enggak. Boleh apik ki angin ora krut-krut. Boleh elek sak trit. Aku ora ngerti aku. Aku teriak. Sabar alus, sabar alus, guys. Tengok mani wak tak kei. Anak ki wis wak iki. Aja muni gak. Alah punya lho. Punya lho. Ada anak ki kok enak kno. Apa iki? Rupo. Ala ra napa. Ala. Ala rupo lho. Oh, Mbak Ripa kok nek kayak sithik-sithik Bu, ya den roto ya, Mbak. Den roto. Tawo ya apa-apa ke sithik-sithik sambel. Sing gedhe sing ngandung iki. Wo, dadak ra masuk ya, Mbak. Alah. Nek padha yo padha ae. Dokter sate ini kan mak teflon doke nek nganu nganggo teflon iki mak ta mak jajan iki urung sih kene wis ngecok yo sing mantep dulu ngono Mbah kok kok segone nek kuwi iki lho nyel kok saiki kok sak jempol lah piye aku kok wedi nek soalnya kok sak jempol wis meneke kok tak cukup pen kok kok kan tempe rong di mana sih berantai ya ya sih ya wes bro ya apa berapa nih turun berapa wah macam ini turun bah lagunya yang ini tak suka tapi tak suka mana aku mau gue Kok kan gue cetok. Mau ikon itu tak gelara eyan ya. Ini apa nih? Bodong. Nong nong ya. Tak lara e lo bodong itu. Mendung meneh, mendung meneh. Mendung mendung. Mau punya sambel? Mendung punya sambel. Mas Wan, lah jadi piye kok tak suka e? Lah itu tinggal nang ngono. Lada. Betulnya sesuk. Tahu tak? Tempe dah. Tempe pangan harus ku jagung. Sup. Oh, baca apa ini cipi? Udang. Cipi. Iya, masih kira nak umat sambat ya. Tuh, bah, lagi ini kan jadi akeh belok.
Bae ka matur nuwun ya, Dok, tanggane Deman Marki. Kalau nek durene ya, Pak. Amet ya, Mirsa. Berangkang. Pindah kon. Dok iki kita antuk. Yo, cok, antuk lah kabeh. Tunggu mangan ayam geprek enak bayen. Ayam sopo tok geprek. Panganan kok rendek sing ra kanggo, kanggo kabeh. Kanggo kabeh masane. Ora sing ra kanggo, Der. Kanggo kabeh. Wes, wis bar pedange. Wes. Bakul askara kelmen kok ya. Anak nang iki bae bejo. Minggu kon kita ini. Kita sik ta ini loro ya. Kita ae. Terus Mbak Yatiman, Mbak Mur, puluh. Si, dodo, pat, si, dodo, telu, papat, limo. Si, dodo, telu, papat, limo. Terus, apa nih? Pat, mau, wes. Siapa lagi, Mang? Mbak Mur, wes. Ini, Mbak Mat. Mbak Mat. Mbak Mat, ini, Mbak Mat. Teru. Todi, Toneng. Toneng, puluh, aneh. Terus, untuk mau, dulu, wes. Koran, kor. Koran, ya, ya, pun. Torwi, terus, Barahwi. Pak kono mau pirang, Pak. Wong kono. Tukang lah.
Kang Di, telu adem. Kosek to. Kono nek 10 11 ana. Rolas golek regane rolas iki. Kene. Ya ora. Kita meluncur ning tanggane mak. Oke. Oke, makan dhisik deh.